Mula kowe minggata saka negara Ngamarta. Kurungna nggonmu mboyong pustaka Jimat Kalimasada. Nuwun sewu, nuwun sewu. Wong padu iki nek ingkur-ingkuran ya ora becik. Nuwun sewu kula nyingkur sawetawis nuwun. Iya ora dadi ngopo Petro. Duga-duga digawa nggih. Bong, kowe balaku apa balane sing Kundarawati? Ya balamu to, Des. Rene, oke. Hati-hati lho, Truk. Sinuwun Mandura wis mbranang paseryane. Ah wis diantepi kok wis bacot wani kok. Aku dianak-anakke karo kakekne Semar Badranaya supayane bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ki ya nek ngene iki. Keparingipun Sinuwun Mandura menapa? Mara gagih pidangetna pengendikane